Krami basa tuwin sastra kirang sampurna mawantu-wantu kawula pribadi nyuwun diagung pangaksama yen kabyarsa swaranipun ayo cok ketapno wadya bala aja nganti ana kelayatan iki dawuh Sang Prabu supaya pambayane hanglak wanci macak baris magita kita to. Nungso warta Den, nungso warta budal. Ayo Res. Ayo sing buri rada maju, sing macon aja nganti ndisiki. Ayo. Barise sing padha. Bos. Oh. Yen baris rokoke dicecek gak nyelomot kancane yo. Sing memangan dilepehke dhisik. Ye. Lo. Ya. Ladalah. Oh ya. Lo. Ya. Sinten ta ingkang kinor amandegani satunggaling jalma kang lebeng sanis para putus sing ngaguna angupadi 1000 tanantuk 100 tanantuk sadosa ya mangsa juga satriya tanantuk sadosa ya mangsa juga satriya kasih Raden Aris Enjang Winarna kang wis kepareng sedya ning ayudha katitik yen lumaksana ngambah wirama. Ing kono wus ngirit padya bala kuswa ana kang winastan Manggala Yudha talaking pati ya Pratiwanggana mungguing murid kang winastan Pagrayu Cinandra kadya dene putri boyongan saka negara Magadha duk nalika binedah marang patih Swanda Gening Maespati. Oh Pargoi masih Tuhan, Tuhan,